sayangku, sayang dengkulmu anjlok, cintaku, lop lopku. Wah, kowe sapa? Petakol Bawursari ya kala sereng. Ayo Werkudara, manut aku tak ijab Yayi Dewi Werkudara tangkeme. Ya kowe iki Rene. Heeh, kowe. Ya kowe iki. Kowe iki. Kula ngene. Terima kasih ya Mbak Lus. Matur suwun ya. Mangga peksi manyura. Sawung kluruk. Analungi wancine wos kat-katen jang ayo rawang amiwiti netepir rukun limo mrejwana kang sinandang ing donya tumekeng akhir ya Mbak Lusi. Sinuwun Prabu kala sereng nimbali kula. Ah kowe ora pangling to karo asu? Karo aku? Boten sinuwun. Ning pasuryan paduka katon beda. Iki kanugrahan saka dewa pancen pasuryanku rikala aku metu saka negara iki digawe beda. Weh, patih sapa iki? Patih sapa jenengmu? Lho, supe kalian kula. Lho ora kok lali wong ya, suwe ora petuk kok ya. Wis enek sak wulan lho ora panggih. Lho, patuko micil saking kedaton agi telung dina. Wah, iya ya. Telung dina ya. Kari dhewe ning Malang kae to. Inggih, sinuwun. Sing urung betok kuwi. Inggih, ngestaken dawe. Ora apa-apa, dawe, dawa, dawe. Nggih. Sapa jenengmu? Lali aku. Nami kula Digdya Kala Gura. Marti Hangga Senes Gura Mawalian. Wo Patih Gura Mawalian wo raimu ngono ne. Kelingan aku ta ngamono. Nggih. Dos pundi sinuwun? Paduka mitri saking kedaton menika badhe pados pituduh. Ingin paduka badhe garwa sawijining putri ingkang paduka kurung wonten negari Padhasuri utawi Parang Kencana menika. Wis udakara dasa hari sawijining putri menika paduka kunjara wonten ngriki. Putri? Putri sapa? Lho. Lali napa pripun sampean? Sampean nak nidra garwa nata negara Ngamarta Prabu Puntadewa. Walah, si tak colongnya Drupadi ya? Iya, ini tak tendawa. Tinggal seberapa jam kudu rampung? Ini tak tendawa. Wah iya aku nyolong Drupadi ini telung minggu ya. Loh, sedoso dinten. Wah iya 10 dina. Aku lali kok, itu nganti kan dina ini lali aku saploi tanggapan nangil ini. Tenan. Caca takon lumpuh jam 4 tekone jam 3 loh. Akhirnya aku rugi ngegeke kopi. Ya. Ngestaken dawuh. Lah ke, ha? Drupadi gol ini, tok nor ini aku pengen petuk. Ngestaken dawuh sini.
Drupadi ana ngendi? Kula wonten dawuh sinuwun. Wah. Wah diudari kelingmu karo anu ya. Sore ora tak omongi ta kowe. Mboten kinten. Wah, la iki. Drupadi, kowe tak pek basa piye? Nyuwun pangapunten Sang Prabu. Kula purun dados satu krama paduka. Nanging kula nyuwun dipun wayuh. Apa? Wayuh? Hehehe, panggah siap aku sih. Wis ayo njaluk wayuh. Nanging kula nyuwun wayuh kalih nggih. Supados kula ngladosi panjenengan mboten kekeselen. Kowe njaluk wayuh putri loro. Ngestaken dawuh sawijining putri. Oke. Oke. Patih. Patih karo golek yasine ya, Teh. Ngestaken dawuh. Tak wae wektu. Kowe ndisi ana. Kowe budhal ning negara Ngamarta. Kowe nang kok dadi utusane Prabu. Kala sereng ya Prabu Petakol Bawarsari. Loh. Nami patuku gantos tak tambahi. Ya Prabu kalau sereng ya Prabu Petakol Bawarsari. Aku jalukno putri loro cacahe tak jaluk kinaryo dadi datuk ramaku. Dewi sinten? Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Loh, nyuwun pangapunten. Werkudara Janaka mriku priya. Meneng cangkeme meneng. Pokok Dewi Werkudara karo Dewi Janaka dadi bojo. Nggih, Pak Dawuh to. Drupiksa, kok Drupiksa? Drupadi, wonten dawuh pangeran. Dina iki aku ora tega karo Patih kemau. Tak kongkon yang negara Ngamarta aku tak ulekane kadigdayan. Kowe mlebu ning jero akik kuwi iki. Aku arep ngetutke lakune Patih. Nggih. Ning sak jalukku kowe dandan acara putri raja negara Ngamarta. Aja ngudari ukel utawa ngudari keling kaya ngono. Nggih, paten dawuh Sang Prabu. Ayo masuk ning jero akik. Ih ngestaken dawuh Sang Prabu. Lah, iki lho lagi aku nglenggono jebul Durna iki elek kok eruh ta wong kuwi. Kok eruh nek perkara sing rampungke aku. Prabu Petakol Bawarsari, hei Dewi Werkudara, Dewi Janaka. Werkudara, sinten kakang kuwopo? Sok neh ki aja ngawur. Sok neh kuwi aja ngawu gawat. Kowe manut karo Pendhita Durna keneh. Ning aja nganti nuwuke wujuding pangorbanan. Bola-bali nek ning perkara ki aja sambat Pendhita Durna to. Wah, kuwi guruku. Wis sak lumrahe yen aku pasrah. Pasrah ya pasrah. Aja nganti kamulyaning para Pandhawa baline Yayi Drupadi nggone mursa. Iki kowe ancik-ancik kasangsarane nglian. Dosane Bagong ki apa kok nganti arek kok piloro? Kuwi jalukane Durna bapakku, Durna meneh. Perkara kowe percaya monggo, ning aja nganti ngawu gawar, aja nganti ngorbanke marang kasangsayane Bagong. Bagong kuwi bekti karo kowe lho. Janaka barang kuwi kowe kudune ngerti. Kowe tapa telung sasi adate, sok kala mangsa petang sasi ora mulih.
kowe ditutke karo punakawan klebu ya kuwi Bagong. Ya gene mentolo ya. Wah. Yakso goro rupo risedeng narindro yakso aku kamal walyong ingkang gambira marang ngangisis yung metu Prabowo. Iki sopo ingkang sudi mastani kula pun patih guru mawalian patih negari Parangkensono inggih padhasuri andhanipun Prabu Petakol Bawursari utawi Prabu Kalasereng. Kowe prapto mapan ana kene ana parigawe apa patih guru mawalian? Tatela kula dipun utus ratu Gusti kula ingkang kedanan kalian putri cacah kalih wonten negari Ngamarta. Ngamarta ora ana putri, anane para Pandhawa klebu satriya. Putri sapa sing kok jaluk? Gusti kula Prabu Petakol Bawursari menika kasmaran kalian Dewi Werkudara kalian Sang Dewi Janaka. Wah, kocok. Balenono, Ratu Gustimu kedanan sopo? Kedanan Dewi Werkudara kalian Dewi Janaka cangkeme. Janaka arep ngopo? Ngrewangi Kakang Mas Werkudara. Ing atase kula menika satriya pinunjul, kula menika wong lanang. Tetela dipun anggap dewi, diwadonke karo buta kurang ajar. Ora arep ngopo? Ngrewangi Kakang Mas Werkudara dudu karepe dhewe. Pripun Koko Prabu? Nggo ngrika mawon ditutke. Mula sok nek aja monan manut monan manut perkara Yayu Drupadi kisah menika mesti wonten ingkang nyebabaken. Mila mbok mundhut pitakon kalian Kang Roko ing Darawati sok kala mangsa. Aja terus takon kok Pendhita Durna iki. Nyatanipun coba piye jane Werkudara ngunduh wae ing pakarte iki lho. Wong lanang diwadonke iki apa ya penak coba piye? Lajeng kados pundi rasakno Werkudara? Karepe dhewe wis apa kula patih guru mawalian abdinipun Kanjeng Sinuwun Petakol Bawursari Dewi Werkudara wonten pundi dudu karepe Dewi Werkudara ki lanang kok anggap aku wong wedok. Wo Werkudara sinten? Werkudara aku yen ngaten paduka wedok lanang cangkeme paduka wedok lanang. Yayi Dewi Werkudara piye? Waduh, paduka menika nyelikaken kula. Nyelike piye? Werkudara menika jebule mboten wadon. Menika wong lanang. Sing amang sapa? Tak tapukane cangkeme. Werkudara piyambak manggi dateng kula. Wah, wong lanang diwadonke dudu karepe dhewe. Kowe aku ki wong lanang, kula nyauri wedok, lanang wedok. Wah, cangkeme ngaten. You and me. Kowe arep nyampluk aku. Menika praktek ben rada mirasa, mirasa dengkulmu ndase kancane nggo paten. Nek kowe nandhi kowe kudu mundur, panjalane dhewe. Nggih. Wah. Wah. Ha. Ha. Hei, lho. Wes. Sayangku, sayang dengkulmu anjlok. Cintaku, lop-lopku. Wah, kowe sapa? Petakol Bawursari ya Kalasereng. Ayo Werkudara, manut aku tak ijab Yayi Dewi Werkudara tangkeme.
apa? Yayi Werkudara, manut tak ijab dadi bojoku tak ijab kabul karo adimu ya kuwi Yayi Dewi Janaka tangkeme. Duku arepe dhewe ngisi-ngisini. Amuk Suramrata aja mrata wong lanang kok diwedokke anggepe op. Maju Janaka mboten Kakang Mas. Ora maju mboten. Menika dikapak-kapake ora tedas. Ayo wong ayu manut wong loro tak ijab tak goleke modin dadakan karo penghulu. Ayo manut aku. Ha. Sapa iki? Ah, Petakol Bawarsari. Arep ngopo? Goleki Dewi Werkudara karo Dewi Janaka. Arep tak ijab. Ngene ya tak kandhani. Perkara kowe arep ngijab Werkudara monggo. Kowe ngerti sapa aku? Sapa kowe? Ratu Ndarwati Prabu Kresna. Sing kedanan karo Werkudara, kedanan karo Janaka iki ora mung kowe. Penjane sing ya ngono. Wis suwe lho aku arep ngijab Werkudara iki ora. Wis suwe lho aku arep ngijab Janaka iki ya ora kelakon. Ha terus, ayo sitok eding diuber. Janaka Werkudara, kowe milih sing ndi? Aku milih sing gedhe dhuwur kaya iwan. Ha. Kuwi Werkudara. Yen ngono aku tak ijab karo Janaka. Ah, oke. Sampeyan kok ngrangkul kula to? Wis ora apa-apa, kowe demen sing ndi? Demen Werkudara. Aku tak demen Janaka diijab bareng ya. Oke. Oh. Eh oh eh awa iye yayi kula kawon Kakang Mas. Wah, aku kewok wong lanang-lanang gagah-gagah prajurit. Lanang juritku dianggep wedok di dewek-deweke. Dewi lah ya Dewi ki dewek-deweke. Piye punta dewa kakangku? Aku mungsuhe Yayi. Sampeyan milih sing ndi? Wah, Koko Prabu Kresna malah. Milih sing ndi Sang Prabu Bawarsari? Ah, aku milih Werkudara sing gedhe dhuwur kae. Yen ngono aku Janaka, Janaka tak ijape ya. Wah, aku tak ngijap. Wah. Padha edane. Aku milih sing gedhe dhuwur. Sampeyan Janaka ya. Aku milih sing gedhe dhuwur, sampeyan Janaka. Piye kowe Dewi Werkudara? Wah, Dewi Mripate. Apa? Dewi Mripate. Ku arep muni matane we. Dilus. Ngene ya. Kowe arep marios dina ping 1000 monggo. Kowe tak ombyonge tak jak mlebu ning kedaton iki pamriye ben penjani sun ngerti sapa kowe. Ngerti to sapa aku? Ratu Ndarawati. Yen ngono aku ngerti sapa kowe sebab aku ngerti sak durunge winarah titise Bathara Bathara Wisnu. Ayo salin, aja kakean uwus. Wah, banget. Wis jeneng keprake fungsi. Jeneng keprake fungsi. Ngapunten. Ayo, Drupadi ditokke. Yayi Drupadi ditokke, nggih. Yo mak uncal-uncalke to. Sakke, anyang-anyangen. Sinuwun, kula dipun slametaken Bagong sinuwun, Yayi. Oke, Ndara. Niku dipun cidra Ratu Negara Padasuri utawi Parang Kencana Prabu kala sereng. Dilalah kula dipun tulungi dewa, kula iso ngrebut panalindranipun. Mila Ndara Drupadi kula jak wangsul. Wah, sida ijab ora karo aku. Mau iki ta padha lanange mau iki fani apa piye? Ndara Werkudara iki
Endoro ngaturaken ketiwasan, Nduk. Bagong boten ketinggal, Bagong boten kepanggih, Ndoro Werkudara kula nyuwun tanggung jawab panjenengan. Anak kula ical, Den. Melek ya, Pak. Aku wis neng kene. Lho, kok kowe wis neng kene? Wah, tibake neng kene, Truk. Ya. Bagong e. Wah, lha iki wis wayahe foto-foto lho iki. Ah, no nyilih HP-ne no. Lah kok kowe wis neng kene? Engko tak critani nek wis bar. Nek ngisor ngono nek elep tak critani. Mergane iki Ndara Drupadi wis pinanggih kuwi lho. Tapi engko Bapak Durna aja dicekel nggih, Den. Sebabe mergo roh pitudo najan ming sak kula digawe tumbak nyatane sing iso manggihke kula ya, Den. Wah. Kakang Semar, aku wis neng kene, Ciluk. Pripun, Ndara? Iya, Kakang Semar. Mergo pambudi dayane Bagong Yayi Drupadi wis pinanggih. Nggih, Ndara. Nek ngoten niki marme ngrasa ati kula ndadekno marme sinuwun punta dewa lan Ndara Drupadi lan yen wonten tunotung kape atur anak kula pun Bagong kula nyuwun gunging samudra pangaksama. Bagong sok nek aja yak-yakan ngono kuwi. Nggih. Bagong sida ijab ora nang. Padha kula mung guyon lho, Den. Guyon. Muga-muga nambahno wujuding katentreman negari ngamarta kanthi kunduripun Ndara Drupadi lan anak kula pun Bagong nggih sampun wangsul. Mangke kula piyambak ingkang badhe nyuwun ngapura dhateng Pandhita Durna. Durna ning direng, wis mulih ning ngasina. Oh ngono. Muga-muga kanthi kunduripun Ndara Drupadi menika minggu ana katentreman negari ngamarta sakwetahipun. Mangke ana wujuding keselamatan, slamet sing nanggap. Wong donya. Slamet sing ditanggap, slamet kabeh sing nonton tanggapane, Dik.